mencekam bro iki. Ratusan orang kudu kolam pemancingan tajam bro. Mencekam banget ini bro. Hari ini hari Minggu. Minggu mencekam ini bro. Ratusan orang geruduk pemancingan tajam. Ini ratusan orang mendatangi panitia ini. Wah, mencekam, mencekam, mencekam. Ini motor-motor yang menggeruduk kolam pemancingan tajam. Otle, otle, otle. Wah ini, banyak banget ini. Ada apa ini? Ada apa bro ini? Kolam tajam digeruduk bro. Digeruduk ratusan orang. Oh alah, ternyata mereka itu mancing bro. Ini bisa dilihat sendiri bro. Peserta mancing minggu ini rame banget. Orang jalan. Ini sebentar lagi dimulai bro. Ini peserta mancing hari ini. Lagi pesertane bro. Wah iki nggo seragam medeni iki. Bisa dilihat ini Kecing Jogja bro. Wah iki diwaca Kecing Jogja. Kecing Jogja. Wah iki Asnopa. Sudah dimulai. Kita lihat keseruannya. Ini Pak Bambang. Oh ini umpane ini fenomenal banget. Umpane ini wis. Yang ini ki umpan warisan nenek moyang ini. Kroto. Kroto. Ya kroto. Ya kroto. Iki ya kroto. Wes umpan wajib tenan ning ngene iki kroto iki. Ya kroto. Seru tenan iki bro, ra ngapus iki. Wes. Mancing ana ning tajem. Pesertane kebak terus. Hadiahnya oke. Wah, double. Ngati-hati. Wah, iki bro. Edian iki. Edian, yuk. Yuk, mantap. Wush. Iki bro. Wah, sayo. Wah, gede, mas gemblong. Wah, iki. Iki. Wes. Sorry, kanan. Iwa cah. Ugal-ugalan iki iwa e ugal. Wah, iki nganti ngadek, bro. Edian nganti ngadek, bro. Oh, iki wis munggah, nggih siji. Wow. Iki cah. Edian. Depan kanan. Edian iki. Iwa e cah, gede-gede cah. Kanan jauh. Kembangannya kan, Mbak? Wah, iki. Kanan. Wush. Kanan tengah jauh. Iki kanan. Dadang. Kanan depan. Jauh. Mas tempe. Wah, iki. Cah. Iwak sepi. Pira iki cah iki delok cah. Kanan tengah. Iki. Iki dipangan boyo, bro. Duwi wak, bu. Bro. Di tenan iki. Kanan tengah.
Wah, iki. Edian, kenapa ana iki? Sajake kena bokonge iki. Gedean bokong. Masih kanan. Kanan menuju mepet. Wah, iki, Bro. Wis ditunggu, Bro. Iki nek ora nunggu kowe percuma iki. Man delok saka awal ora delok rene munggah. Wis pokoke ditonton nganti rampung. Wah iki lho. Cah gede tenan iki lah ngapusi iki. Wis. Iki lho nganti mentiyung iki lho. Sian. Iki cah. Iki wis kudu nonton, nek ora nonton percuma iki gede tenan tontonan ngetok rampung kok. Iki mesti gede iki. Kanan mepet. Kae. Wis to, manut to, nontono. Aja lali klik kuwi. Subscribe aja lali. Walah. Kanan mepet banget. Kae. Wus kae oleh kae. Edian. Iwa eca. Edian tenan iki. Kae, wo langsung munggah sing kae. Iki kena bokonge. Kaya ditik-itik. Dadi mlayu terus ra gelem nyedak. Kanan tengah. Bayangno nek bokong disontek kae lak yo langsung dilantal lho. Jentit mlayu. Iki lho. Ayo iki wae iki gedhe tenan iki. Yo kaya nek disontek bokonge. Hai. Siang. Bang. Mau kebok. Kena bokonge nek iki, Bro. Wah, iki cah, iki sepi wae iki wae. Wus. Siang. Wus, kuwi cah. Wis. Deni. Penampakan. Didelok ayo. Iki sepira? Coba tebak. Wes, mulai ngeri ta. Edan wae iki. Jan. Iki. Wush. Jangan sampai nampak. Wis. Iki lho cah. Iki. Iki uangnya cilik tapi nek kae nek iwak mancing iwak gedhe njaluke. Gilo cah, wush, jalan, walah ya Allah, wih lo, walah, wujan, guys, wah muncul, iki bro, umpane wong Jogja iki nek mancing yang ini iki, kroto, yes. wajib ada nek kroto. Wah, kae. Edian. Ayo, Mbah. Walah, kaya iya, kae. Wak sepira, kae, bukan, kae. Nganti mentium, kae. Wah, kae, aja sisa domblong. Oke, Pak Ragil. Walah iki cah cilik tapi nek oleh gedhe-gedhe iki. Wal iki. Yo wah, edan. Dine kan cilikan. Ya ora yo iki gedhe ya iki. Kowe, wah, edan. Iwak kapan kuwi? Walah. Dan malam setu. Edan iki. Gusti. Oh alah. Oh kowe delokan kowe.
Cangkeme kuwi ombo, Bro. Opat pakai kroto. Main kroto lah. Jos. Wah, yes. Menggila. Nah, kayak akik kae. Di nomor 14. Oh, kae. Jas ya, akik. Jejer Mas Kempes. Jejer Mas Kempes. Wow. Pentet. Edian iwake. Rudi, Rudi, Rudi. Wah, iki Rudi. Wedi kerut. Mantep kerut. Kiri, kiri mepet dobel. Wes, dobel, dobel. Kiri. Wah, iki ya Allah iki. Wes. Iki, iki, iki. Wah, nah iki gede tenan. Ripel. Wes salah. Kerut. Cangkeme ku kerut. Ambo tenan. Wah. Ora ora ora. Wah, akik. Edian. Akik kae. Iwak spiral kae ndak iki kae. Ayo Ki. Walah. Di tenan. Wah, Aki. Wus. Iwak sepiwa aku iki. Edian. Walah. Wah, kae. Wis. Delan kacah iwak cah. Di tenan ae, kae. Wah, Pak Bambang. Oke. Pak Bambang. Walah. Ora mangan. Wah, enggak apa-apa itu. Oke. Umpan kroto tetap menggila, Bro, nang kene, Bro. Bentar lagi ini sudah berakhir, Bro. Untuk lomba mancingnya. Ya, ada kan?